warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Deni Ismaois. Kita sampai omah langsung masang. Dilanjut. Wah, gue dah. Aku masang apa lo? Solin. Ki apa dipasang lah embean yang bujuni leh. Eh tepat. Kayak ngerumui. Wek kowe jajal dan iso ora kalau Pak aku lagi jajal-jajal kabel. Ngono mah sing nyetrum kuantil malah abor. Ki mang piye ki? Kabelnya teh amoh ngono wae ngapa ditukokno ngomongnya ora. Sistemnya tuku, sistemnya ora. Ngelmu meleki ngaduk. Melaki turun senengane ngono kok nek kesetrum yo ben senengane yo ngene iki di wel nganggo kresek anu berarti tukono anyar ora delem piye kabel model disembung-sembung koyo wong kiri Mas Riko ki yo selama masih bisa tetep dipakai koyo aku ki pokoke sak apa jenenge sak komplotan ki tugale iki nek duwe apa apa ero-ero nek gosok dicoplok napa ya urung tuku. Alat dapur iki nek urung coplok urung apa Mbak Deni ra ngarah tuku. Ijek kena di apa ya tinggu. Ijek kena diakal, tetep diakal nganti aku wis ngono ae. Aja dibuak pokoke selama barang masih bisa. Ya koyo Mas Riko ngene iki. Iki mau piye kok iso apa ra kuwi kok bunderane sitok bunder sitok cethekan dadak bakul iki ruwet tok mrene. Iki iso mekanik, listrik. Nah, terus apa? Apa Mas? Ini jenenge pertukangan, tukang, perkulian. Dadak tanganku jempor, Den. Disonggo. Iki padahal nenek tripod lho ning kene. Kok konten ping 6 bongkok. Kok ben goblok lho. Saking semangate cocote iki. Semangat Indonesia pokoknya aku mbak Isma goblok terus kok nak kesel lereng. Lune mbek semprot di. Jet kok nak waya turu-turu, waya mangan-mangan pokoknya nak lesu langsung mangan di mana. Wis ngene iki ngenteni Mas Riko. Dicep nang ndi lho. Kemang mbok jajal puro makan pora. Kok kok saiki duwe gelang rantai barang? Kowe ngono aneh kuwi. Gelang anu iki. Tasku Mas Amden dipreteli ora gelem nukono tas malah anu tas larang-larang tuh aku gerumbung ae sore. Tas e kuwi rantene ditugel pemirsa dinggo gelang. Ki tak kon kalungan barang ben ngono ki ben malah iso sangar. Wah, tenang. Jarine timbang tuku. Lah tasnya kalau delok rantene lho, enek emas, enek yo den, warnane. Anu malah sikile barang. Walah, tinggo rek dilore wong walah kalunge tok gudi sak kentol mase mas sak kentol ngono. Lah nganu rek dibengi adik suara aku ngrumung ae. Ora iso nukokno tas larang-larang dipreteli kabeh tak. Wis iki, Mbak. Tek di tas. Oh, tas sing ora kena kok kuwi kok. Tas sing cepat kene. Tuku. Yo. Tas ndi? Tas jeli ku lho. Yo ana ya wis malah HP sing apik ku lho sing coklat di Donald bebek. Terus kowe rantene sing gepeng-gepeng. Eh, ngono kowe. Iya, ngono aku terus ana. Oh, sajake. Apa didekekne kok kene? Nggo lampu emper nek bengi iki peteng. Kok satune apa dikekne kok kamar mandi? Kamar mandine yo gak enek lampu, dadi nek ngising iki petengan nek bengi. Lareng golek baterai, lareng nggo HP ngono. Iki karena iki nek gak karena mbokku perene ora ngarah masang. Tenan lho. Ana wedi dipai su baleng. Engko nek marotane lho. Lah. Lah. Kok karena Mbak Isma mbek Mas Riko wedi dipai tu. Ora ngerti lampu. Iki ngono. Ngono sih. Mbok iki yo. Heeh. Guru kita kok sopan. Di sesuk ada sesone ni. Lah. Bu iki tak jamuran. Terus ben tertib. Tanduk piye ngono sak kalau dipasang ning kono, Den. Gak kurang mojok rono. Karo karepku dalane kono ben padang. Nek liwat kowe nek motor. Nah, itu. Enek uang pelicine apa ora, Mas? Gak. Renek-renek. Oh. Nek aja gandro-gandro ning isor. Kaya disambungno liwat kono, soalnya ngarep. Nyetekna nang liwat kono ku. Gak, cetekane gek ning njaba ae, Pak. Bisa metu pura kabel deh. Ayo jero. Hah? Jero. Jaden, jaden. Aku kudu turu nang kerong bayang. Wis mambu nganmu. Aperi dek ngi sore mau tangi Den, tangi mau. Wah, sampai mbok ileri-leri aku ngono. Pinuk Den yo. Heeh. Pede dunia turu ngiler-ngiler saja. Jep, jangan lek. Katanya. Oh.
ditalen-taleni mbah sing mudeng wong lanang sambung-sambung nyetrumung ora Pak kuwi. Bahaya ora? Gak diplastiki yo aman. Engko gak amane nek dikerikiti mbik tikus. Tikus e akeh pemirsa. Soale. Siapa dijajal? Gung. Parang pasang. Sepon ini gua aku neh, disuangap neh lo. Jajal piye leh, saklare rung dipasang, menjual-jual. Ini ra ribut ya, ra abdol. Kudune ribut sih. Kok begini yang dicetekannya ini kono? Lah kembangnya ini pernah ganggu. Dileh kembangnya. Alah iku kok iwut ya nek nyetekno nindi. Eh anggo cetekan sing ndi sing kuwi ya? Gak sing bunder. Wis sing bunder ning ana. Pijane malah murah lho, 4000 Pak. Sing bunder ae, sing bunder iki 5000 ya nggone jupon. Ning nggo etan iki regane 12,5. Ora padha kok tenan, makane tuku sing kuwi dik. Pik prado wong ajuse diketokne. Oleh gak sedeng iki. Nah iya. Tak keringete ngantek koyo ning omah ya tok pinan, nek koyo ape anjel ning ndi. Oh dilebokno ngono, gak Jawa ya. Mang Mbak Isma dadak tekok ape tekok ngene. Lah iki kok apa gak enek kabele engko nek anu ning ndi? Oh, para erono. Peran Jawa. Ancuse. Lha kok kegedean kabel, Pak. Kiyong-kiyong. Anggo si bunder mangjane. Ndak jajal, Pak. Jajal dicetekno. Oh, makan pemirsa. Wis, cetekno. Yo. Oh, mati. Wis berhasil tahap pertama. Kingko ape neh tahap kedua? Duh, ape jajal delok ning kamar mandi. Wis dipasang jari mah. Duh, endi leh? Dadak lampune ning jero kiwan. Oh iya makan ya. Jajal pateni. Ya. Wis makan pemirsa. Ya. Gung, beresi Pak. Perintah ya. Resep kongkong beresi. Sing resi. Kene semangka dingin ra gelem buak cah. Plastik-plastike kuwi ya jo kono, klembiang kok nek kan sedot karo tepas angin malah. Dan iki lampune pemirsa ndek mang cuma harga Rp5.000 dadi tuku loro mok 10.000 murah ya pemirsa. Anyar gak second gak bekas. Peri mendel apa per? Orang-orang wis mantuk. Orang-orang wis mantuk. Iya mantuk. Kamu gak mandi, guys? Gak mandi. Kenapa gak mandi? Hah? Aduh senyata to loro. Sik to urung tutup-tutup ya durasinya ini loh urang per so aku sesuai kumohmat itu ya kini loh mangan par arenin gapin kayak i per berpedesan per gapin kayak i cipok rene gurene lah rene ini kini isor kan ku nak ambenin ku nak rusak apa gapin kayak i gak pedesan jok berapin enak lho Pin, mantap. Juk pada Pin. Gue imbo-imbo sidik penutupan rapopo. Tulang kok Deni? Yes, ngopi dulu. Kalau tukangnya wis dikopi ni burung. Ngopi dulu. Kopi besok ge terus. Wadus, teman. Walah, teman. Pak Kaji tenan pora. Iya lho. Angger gak jeman tak apakno. Ipin ya, kopi Pin. Jenek. Jane montene Mbak Isma nggo gelangan, Mas. Iya. Itu enak. Tasku dhewe dipreveli. Tas Abang gak preveli ya, Dek. Mantap iki pemirsa.
apa jeluk sing emas gak oleh sing warna emas enak deh mantap kalau mangan kayak rantai deh kayak tas pun diingi dia berat sampai Riku guys wes saya ditutup mari wes wes ya kita mau beraksi nih Mbak Deni Mbak Isma wes cukup ceramono wes apa kepasang terus tuku apa mang alat-alate gue masang lampune wes dipasang neng emperan ambek neng gue kamar mandi jadi wes serang arah petang-petangan neh di wong emang ala nae ye wes bar itu tak payah kontennya emang gak dewa tuh ramai konten soalnya lagi ngemik ida penyimpan ya wes mau dapat dibiur para subscriber Deni Ismail terima kasih banyak semua sila komen dan subscribe wes ngukain masukan saran kritik nyopot wes dukung wes hopoe mengikuti yo. Kami terus yo terima kasih banyak wes ditutup aja nak nangger anak keluar-keluar ini Deni Ismail mohon di sepura sengakai becek ketika Allah ketara tadi ya wang apa aja sampai ngelarani wang lio wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah dadah Depin dadah dadah ya. Oh.